wabarakatuh. Ingkang kinten Ibu Dujo Ika Fatma Solo ingkang Kulot, tresnani, para pemirsa yang sesetaya ingkang gak kena. Puji syukur kulo aturakan dumatan kristi Allah subhanahu mata ta'ala, sampun paring rahmat, taufik, lan hidayah ibun, saingan, kita sakit tidak akan kegiatan menikmati. Salawat serta salam Mungkin tansah kamu putaran Duma tak kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ingkang sabun paring Itu do Dan cahaya bangun Tumrap umat ikon Mungkin kita sedaya Gadah berkah dan syafaat ikon Yang dintun Para panmisa Ingkang benar matan Tepangan ke Kulo Aisyah Nabila Meza Ramadhani Absen ikon Saking kelas Sekelas 6 yang kesempatan Miko puluh badai nyarisakan tanggung cepat datangkan pulih na'ake urib sehat yang paham. Mugi wapal sehing badai puluh ngaturakan sarket dipun mengertasi dan mikunani kanjeng ditastoya. Para pemeriksa yang kakinormatan kesampu Miko sejatinya pepadang saking Gusti ingkang kedah dipun syukuri. Salah satu cara syukuri Miko Katus undi, Kebijian, Jawa, Sinau, dan Pulau selo Panjenengan waroh Kados Bundi Pulau Solo Panjenengan bagi minddaan kebjian nyabut gawe sinauun dan melampahi kabudaian boten saged pelaksanaan kanthi putih Milo kesehatan punika pondasi utama tu Daya pepangihan lain mulaike oleh sehat yang padan Pulau Solo panjenengan Wiri saking bertingkat Kados Solo padagara ingatlah yuk di pura-suruh panjangan nedor darangan ikan besi, betul kesempatan pencintan dan mundur di seimbang. Sayur-sayuran hijau, wawahan, dan penyembunik-bunikok, wapadarir pun nalikok, darangan katah emak, utarikul, dan seaget ringkeh kates rumah wasaput dan nyebabanan leloloh. Bilau gula soho panjenengan, tidak soho nilai deharan aman gini puniko, tetes bekal kesal sehat. Pajali deharan, alak-alak tetes bapak dani jati. Wonton insaping guleng, sakit gula panjenengan colokan regal, seketi kandil lampah-lampah, lampah akun kerenet utali senang, buatan gedas wek-wek. Nangin rutin, tanitin pekatan awak gula soho panjenengan, kuat dan manah ugi lampung betul. Kecipu daharan dan olahraga, kebersihan ugi kedah dipenuhi kebasangan, kesan resik sakit muhakan rasa ayam dan sehat. Kadusta resik papan tanggungan, resik sambungan, resik badan, sohnya resik mana. Yang papan tanggungan reket, leloro asring, tau, nangis, yang resik kesehatan sakit besar. Buat ingamu punifokus datang di kekasamu pengaliran pikiran, dan ikau arti pengaliran pulau soho panjangnya besar, badan cakit rumuh seringgit. Milo, penting cakit merauh satu man, tabat, lantau, lakau, gimatan, busbi. Kan terima katimu awak dan jiwa cakit samisawasih. Saking setuyo, ingat dulu sakit pulau sama panjenengan simpulannya bila ikhura sehat puniko kada ikhun mu'uni nabi sabun dintan ini sakit dahulu ikhah nasi olah kada jadi kebersihan nanti disunai di ikhah nanti disunai nanti kan sederhana puniko kan bahan kesan pulau sama panjenengan adalah pembahan mikunani sama panjenengan selang kekasakan musti Allah sebuah Allah wakil